Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Lurah Dusun Hargowilis ingkang kula hormati, Bapak Dukuh Dusun Tegal ingkang kinurmatan, Bapak Kaum Rois Dukun Tegal ingkang kinurmatan, Bapak RW Soho RT Dusun Tegal ingkang kinurmatan, lan para kadang sanak sadulur sadesa ingkang kula tresnani. Puji syukur sumangga kita sadaya hangaturaken dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit saking sih kanugrahanipun kita sadaya taksih pinaringan rahmat, kasarasan saha kaberkahan satemah kita sadaya saged kempal wonten ing adicara pengetan selikuran wulan Sapar menika dinten Selasa Wage selikur Sapar 1426 Hijriah utawi Selasa 13 Oktober 2022. Adat selikuran wonten ing Dusun Tegal menika sampun dipunwatenaken turun temurun saking para leluhur wonten ing Dusun Tegal menika. Pramila minangka anak putu saha sanak kadang saking para sedulur ingkang sampun dipun sarehaken menika, kita sadaya saged bersih makam wonten ing wulan Sapar menika. Satemah sasampunipun dipun bersihaken, para leluhur saged sare kanthi ayam tentrem lan donga ingkang dipun kinten menika saged dumugi ing alam kubur. Pramila kula minangka pranata adicara saking adicara selikuran menika badhe maosaken rantamaning adicara wonten ing encing menika. Ingkang sapisan inggih menika pambuka, ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya harja saking Bapak Lurah, ingkang kaping 3 inggih menika atur pambagya harja saking Bapak Dukuh, ingkang kaping sekawan inggih menika donga saking Bapak Kaum Rois, ingkang kaping gangsal inggih menika bersih makam utawi reresik, ingkang kaping 6 inggih menika kepungan, lan ingkang pungkasan inggih menika panutup. Adicara wonten ing sepisan inggih menika pambuka. Sumangga saderengipun miwiti adicara wonten ing encing menika, kita sadaya maos basmalah sesarengan. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun dumateng para rawuh. Adicara ingkang salajengipun inggih menika atur pambagya harja saking Bapak Lurah Desa Hargowilis. Dumateng Bapak Dalijan kula sumanggaaken. Matur nuwun kula aturaken dumateng Bapak Dalijan. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pambagya harja saking Bapak Dukuh Dusun Tegal. Dumateng Bapak Umar kula sumanggaaken. Dumateng Bapak Umar kula aturaken sembah nuwun. Dungkap adicara ingkang kaping sekawan inggih menika dedonga ingkang badhe dipun pimpin dening Bapak Ahmad minangka Kaum Rois saking Dusun Tegal menika. Satemah mimpin anggenipun dedonga saha mbikak mergi kangge bersih makam utawi reresik menika. Sumangga para bapak ibu, para rawuh sadaya supados paring donga saha sekar dumateng pasaranipun para sesepuh. Ananging saderengipun sumangga dumateng Bapak Kaum Rois, dayanipun supados dipun paringi donga langkung rumiyin supados sadaya sanak kadang saged angsal kaberkahan saking Gusti Allah lan dipun jagi saking bebaya. Para bapak ibu lan sanak kadang sadaya, titiwanci sampun dumugi ing pungkasaning adicara. Sumangga kita sesarengan mungkasi adicara wonten ing encing menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawi kula kathah lepat menapa klentak-klentu, kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.